layangan iki. Coba. Kita mau mimpi layangan. Ayo di ayo di. Ayo ayo sakit dulu. Aku nganu. Pasti melayu apa sih iki? Masa aku yang melayu tiba. Ya ora masalah tiba kok. Ya wis aku wis melayu. Oh, ganggu ae. Enggak dijajal aja anu nih telgo cini, mering kok. Ayo jajal sih bosku ya, kalo persiapan jajal sih. Persiapan sih ya. Nah ayo di umbul no sih. Jadi nah orang persiapan, bakal. Ya wis dang, parang kita nasek dik no. Jajal sih. Lah ayo nek upernya balen ini. Ini siapa orang nih? Boleh mundet. Cecai, boleh mundet. Mundet. Drak, gocek drak. Aku sing gocek. Iso, Mas. Iso. Hah? Iso. Apa? Iso, tapi klo posisine iki boleh mundet lho, lho. Wis lho. Wis lho yo. Rene yo. Yuk ke penting lah. Boleh. Kalau cewek ngentek ini kalau bosku gak sabar. Yuk. Ayo. Bayangan aku kurang piye. Oh, foto jung. Wes tadi aku sing bayu. Lah iya. Kalau bundet. Lah iya boleh bundet kok. Iki tak rata anu awitane iki gak mbut ngerti apa ya. Lah iya bundet kabeh tapi. Kenapa ujung? Ki sore layang aneh lho ki. Tapi engko bagian goceki apa bagian playu? Bagian goceki aku. Goceki ya. Ya wis. Goceki sing penting kuat. Penting kudu kuat kaya macan. Sekuat macan. Sekuat macan harimau nang Inggris. Lah nangin iki. Wis tutur sing ngono. Ayo njajal sik. Angin iki ngulon e. Angin iki ngulon iki. Ngetan. Angin iki ngetan kok. He? Ngulon. Angin ngetan mau ngulon. Ngetan. Ngulon. Iki padha riwet pi. Ngene ngulone. Ayo ki angin ning kulon di jajal sik tali gocine. Sebelum penerbangan di tes kayak iki. Lek terus jelas mibrene iki, ya toh? Ya jelas e maksude wer-werane. Gak. Tenang en wer. Gak oh iya. Ya Allah, sok tetep ngidul lho angin iki. Nang omah di anu drai. Suwe tambah sik. Anginnya lagi ada tokoh bosku ki. Tapi ini ganti prank angin kok dingin-dingin di prank angin ya toh. Dem persiapan tiba eh angin hilang. Kok gua tampilan dapat ini. Kan? Dengnya dewe di prank. Lah ayo dingin di prank angin no. Heeh. Anginnya gua di pores sama Iber. Lah ayo tapi kayak naik angin ki. Tapi rondo hilang saiti. Angin ngidul ya. Angin ngidul yo. Aku tak ngidul. Yo, saya ngedul ngidul loh. Hmm? Saya ngedul loh. Lah yo aku tak ngidul sih. Wes tra, Nis. Oh, Nis. Yo. Andalan sempurna. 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 Wes, bosku gak rugi. Ya toh? Gak rugi penerbangan ini. Penerbangannya aku yang kau pilote. Kalo kau pilote aku. Biasa, biasa iwas. Besok naik ya. Kaya bosku lah yang aneh, ya toh. Nah. Pale. Wes, mengudara dengan selamat. Tapi iki. Piye tambahin lagi mumbul lagi? Yo lek kok. Wis ngaruh benakno iki lho, anune. Lah yo benange kan metet. Kok gak bisa jerwet-jerwet ya ngono iki lho. Cewek wis mulih cewek. Ilang. Cair
slering yang ngetok iki. Awas. Ya. Slering jebol yang ngetok. Terjadi gede angin iki. Ya udan angin. Aku dhewe diper. Ya layangane mumbul dengan selamat. Dengan selamat dan komplit. Ya. Tapi benangnya ya kuwi, benangnya jeruwet-jeruwet kaya. Ancur, men yo layangane. Ya benangnya jeruwet-jeruwet iki lho. Iki dalam perbaikan ki. Yuda karep lu iki. Lure, lure. Piye iso ngatasi pralu iki lho? Iso. Iso le. Lah iya. Ya ora, kuwi ora kepilot. Tukang layangan rek kok somo-somo bingung masalah bolah itu yo. Kan urip kakean bosku nggih. Yo sing urung subscribe wis dadi tutul like subscribe komen itu gratis wis rasa kesuwen. Rasa kesuwen. Nenek info opo ae wis. Yo to, nenek info tulis ning kolom komentar. Kalau komen. Guys, like aja. Iki sik main-main karo Denis barang yo to. Aja lali like subscribe komen Arlik channel. Yo to. Dan di bawahnya tulis komentar. Oke, makasih. Bye. Yo. Kecik berusaha memperbaiki benang sing ruwet iki, Bos. Tapi layangane wis kalah berkibar ning dhuwur iki, Bos. Ha, tambah api kan. Ya layangane wis berkibar, ya toh. Kayak mesin waktu. Ku berbong sore iki mang wis kerado kesoren ya to nang layangan. Ki langsung di bar naik langsung di ukel meh ya to. Wis dilanjut sesuk layangane ya to. Makasih wis mengikuti Arlik channel. Ojo lali di like, subscribe, komen. Ya wis, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.